dhewe iki dikai tugas ya Mbak. Ya iku ngomong Joko Kumolo karo Surti ya Mbak. Nalika semono Joko Kumolo iki duwe janji Mbak. Lha piye? Janjine kok piye? Janjine ngene ya Mbak. Surti ku gelem dimek bojo. Anane duwe janji Mbak. Kakang Joko Kumolo, aku bisa dadi garwane Kakang Joko Kumolo yang bisa mau aku tembang kanca setunggal. Lalu tawa sebungin tuwe. Wah, jenenge Joko Kumolo dasar satriane bagus. Kamu paling golek ya Mbak ya. Munggah gunung medhun jurang ya Mbak. Wis pirang-pirang bulan ngenteni Mbak. Sampai nglewati yaiku sing jenenge Desa Wonorejo. Desa Wonorejo iku sing jenenge Wono Alas Rejo Rame senajan alas rame Mbak. Nggih. Apa to Mbak Wonorejo? Waduh hebat. Batune pasar. Batune gede-gede. Tapi demi cinta ya. Dimakan. Lha saiki ngene Mbak. Gandeng rikala semono munggah gunung medhun jurang. Joko Kumolo. Wah iki krasa melak, krasa luwe yo. Saiki kon lungguh santoro sak ngisore ngene ya Mbak. Ya ayo saiki Mbak. Awake dhewe sing jenenge wong tuwa omong-omongan karo orang-orang. Lah iku njaluk bantu papat Mbak. Wis cukup wae. Saiki nduk Apa? ngaso santoro. Menak Sampai kali. mari kesele saat keringete. Ngene ya Mbak. Iya Pak Nih. Nalika Joko Kumolo iku durung kenal karo sing jenenge Surti ku lembung karo ibuke. Kanjeng ibu pamunjan kawula ingkang kawula tresnani Kanjeng Ibu. Apa Joko Kumolo? Kula pinanggih wanita sedhewane kang nami Surti. Nang endi le? Nang bukit Lintang Barat utawa Sukabumi ngono bae. Nah terus Jadi jenenge nang kono iku ya kaya karo mama iku ya anak-anak ngono bae. Ibu wala saking dene. saking cintane. Kepengin wanita. Dadi nang kono iku omahe ngendi wong tuane sapa jenenge? Digoleki sampai ketemu. Jenenge Kanjeng Rama niku ibu bapake Kanjeng Rama Supardi, ibuke sing Munjula. Lah saiki dijenenge isih jeneng lawas ya Sutriase. Saiki tak Surti dipanahe dhewe nang Jero Taruk, katiki dadi bapak Taruk karo ibu Taruk dijenenge Surti karo Joko Kumolo. Nalika Joko Kumolo ketemu iku urung ketemu iku ngimpi sik. Lah apa? Kok enak tandinge. Jadi ngimpi ngono iku. Ya bocah iki nang asma. Manisnya tan kenyalane. Kaya rejane gawe kelesaka. Deloke alise kaya nanggal sepisan bae iki. Deloke mripate kaya kenengane pipi damar aminan. Aduh, seminggu tidak ketemu sakit kepalaku, kepingin di Sukabumi. Iya, oh, Surti. Surti amat kode apa ya? Surti. Kaya apa bunga pikirku yang aku bisa jajar.